paribasan. Asalkan iman kuwe luwih utama daripada ayune kaya ngapa, mbangire kaya ngapa, tapi ora beriman. Karena miftahul jannah, kuncine swarga la ilaha illallah. Bagaimanapun madrasatul ula, seorang ibu adalah sekolah pertama bagi anak-anaknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram al mukarram, para alim, para kiai alladzina hum warasatul anbiya yang saya ta'zim, ingkang tansah kula hormati, keluarga besar Bapak Warsono, Ibu Yeni, serta adik saya Dek Naufal, adik saya Dek Naufal Al-Khalifi Dzikri. Kita doakan menjadi anak yang soleh, anak yang alim, anak ingkang beto manfaat maslahat dunya lan akhirat. Bangga wong tua, bahagia wong tua, bahagia dunia akhirat, mulia dunia akhirat, sukses dunia akhirat. Allahumma al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Walhamdulillahi rabbil. Lan sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdin nahdiyat rahimakumullah. Monggo Bu Pak sareng-sareng kula dherekaken menekung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ya qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat pertolongan milai dunya dumugi benjang wonten akhirat. Allahumma ya Rabbal. Ada surat cinta katuran almarhum Bapak Kaslam Supriyadi bin Tasroji sekalian. Kalamon Pak Kaslam Supriyadi diomong nadar ya ora, diomong ora, wong nyatane duwe omong. Kalamon Pak Kaslam Supriyadi kapan nane putuku, ngerti putu? Putuku sing nggo gawe sambel. Kalamon putuku tercinta nopal sunat sepit diketrok pucuk manuke khitan lampai sunnah baginda Rasul Muhammad lantaran syariatipun baginda Nabi Agung Ibrahim alaihi salam. Wa idhim dala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'adammahunna
nguji sing nguji Allah sapa sing diuji Nabi Ibrahim alaihi salam. Diuji kelawan apa? Bi kalimatin, kelawan pirang-pirang kalimat. Apa dilakoni oleh Nabi Ibrahim? Kalimatnya Allah, perintahe Allah, fa atamma mongko disempurnakna hunna kabeh perintahe Gusti. Kenapa adalah kalimatnya diuji Allah nguji Nabi Ibrahim. Ibrahim diuji oleh Allah mergane waktu semono. Perintah medune perintah supaya sunat, perintah supaya khitan. Waktu semono umure Nabi Ibrahim alaihi salam sekitar umure 80 tahun. Dek Naufal paling ora umure wong kelas 5 kelas 6 SD ra orane 11 utawane gedene 12 tahun. Lah kiye Nabi Ibrahim disunat nang umur 80 tahun. Umur 10 tahun kaya ngetok mengkreng. Umur 20 tahun kaya ngetok terong. Mandan-mandan amo-amo gimana gitu ya. Lah umur kok umur 80 tahun ke cara ngetoknya ngetok apa ya? Ngetok wesi atos banget toh wesi. Waktu semono Nabi Ibrahim sekitar umure 80 tahun mulane kalimate adalah wa idibtala lan rikalane nguji Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim diparingi syariat utawa perintah anggone berkhitan. Pakar Selam almarhum duwe pangandikan diomong nadar ya ora, diomong ora wong nyatane duwe omong. Kapanane putuku tercinta nopal disunat dikhitan resepsi acara tasyakuran rasa syukur karo Gusti. Anak putu diwai sehat, anak putu diparingi kepenak uripe, bakal aku tulung utawane aku orang zamani tapi aku kepengin anggone putuku sunat nganakna acara pengajian lantaran ngundang para kiai, lantaran ngundang kiai supaya rumahnya, supaya grione, supaya daleme dikunjungi tiang kathah, supaya daleme dihadiri tiang kathah, ben umahe diberkahi tiang kathah. Mulane niki pangandikane Pak Kaslam, wong utang duit saurane duit, utang beras saure beras, utang omong saure kenyataan. Ya, maka pada hari ini sudah terlaksana dinyatakna lantaran kenyataan acarane pengajian kanthi lantaran ngundang para kiai nang kene lantaran ngundang Om Ulin. Lah iya wong diomong Pak wong urung bojo. Lah iya diomong Mas kayong unyu-unyu temen ya kan. Lah iya ya tengah-tengah lah wis diomong Pak wong urung bojo, diomong Mas kayu unyu-unyu temen, walaupun ya imut ya ora ya sementing aja amit-amit lah. Imut sih ora pati ya, tapi alhamdulillah Bu, monggo kita nyatakna sareng-sareng nggih Bu nggih. Niki kersane almarhum Bapak Kaslam Subri Yati bin Tasroji hari ini sudah terlaksana. Pramila mangga pangandikane Pak Kaslam dipun seksani sareng-sareng kanthi lantaran utang omong saure kasunyatan kenyataan hari ini sudah terlaksana. Pramila mangga niki hajate Pak Kaslam Subri Yati almarhum disaksani sarang-sarang nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Muga-muga keluarga Bapak
Warsono, Ibu Yeni Pratiwi, serta almarhum Bapak Kaslam Supriyadi, almarhum Mbah Tasroji sekalian, tansah paringono jembar kubure, padang dalane, sampar wangke, tali wangke, lepas soparane, jembar kubure, padang dalane, di ngapura keluputan dosane, swarga panggonane. Allahumma amin, Allahumma. Ben tambah bergabung, mangga kita buka dengan bacaan sholawat. Ben sore ini menjadi sore yang penuh barokah. Barokah siano apa masulin? Barokah adalah ziyadatul khair, tambah bagusnya. Tambah apa nih bu? Tambah bagusnya, tambah ibadahnya, tambah istiqomahnya, tambah karo pangeran taat, karo Rasulullah taat, karo wong tua bekti, karo kanca batir guyub rukun. Sing duwe sapi ndelalah sapine manak, sing duwe kebo-kebone manak, sing duwe kucing-kucinge manak, sing duwe bojo-bojone. Lho iya, ndelalah sing duwe ayam-ayame mendok manak. Sing duwe ayam-ayame ngendok, sing duwe bebek-bebeke ngendok, sing duwe soang banyak-banyake ngendok, sing duwe manuk-manuke. Manuke siapa? Manuke ya. Mangga kita bukit dengan bacaan salawat. Ambil dari kitab Duratul Fawaid karangan Bunyai Haja Umi Sa'adah Meranggen. Ben kula jenengan kesasaban, keluberan berkah para wali, berkah para nabi, berkah para Rasul Allah, berkah karomah para wali-wali Gusti Allah lan barokah para kiai. Allahumma shalli ala Muhammad. Mas vokal kita bareng-bareng nyekel mic cek sareng-sareng direwangi ben berkah sore hari ini. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya
Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Keluarga besar Pakwar Sono, Ibu Yeni Pratiwi, anak lanang Dek Nopal, Dek Naufal, anggone Pak Kaslam Supriyati almarhum, duwe omong, duwe pangandikan, mengingatkan bahwa kulon jenengan kenang apa kontana kahuwatana sadu, menikahlah dan punya anaklah, ben anak matine wong tua besok kulon jenengan anak sing ngenteng na beban nalikane nang alam barzah, wujude keturunan sing ngerti ngilmu, waladin solihin yad'ulah, mencetak nang kedung abad, mencetak waladin anak-anak solihin sing soleh solehah, yad'ulah sing pada dongak-dongak na wong tua nalikane wong tua nang alam barzah. Mulane sing dikarepna wong bebojoan kan duwe anak, sing dikarepna wong rumah tangga duwe ketu, ora mung kelon-kelon tok. Lah iya, ora mung kelon-kelon tok, tapi mencetak anak sing soleh solihah, hasil dari rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Mencetak anak soleh solihah jere guru-gurune kula nomor siji, dimulai dari cara milih babon lan cara milih jago, cara milih babon lan cara milih jago. Birru abaakum tabirrukum abnaukum, kulon jenengan duwe bocah anak sing modele kaya ngapa, ora adoh kang prilakune wong tua. Nek ramane kampret anake kalong, nek ramane nyopet anake nyolong. Birru abaakum tabirrukum abnaukum, mencetak anak soleh solihah carane adalah wong tuane disit sing marai. Karena ibu-ibu Mas Ulin kula kepengin duwe anak sing soleh solihah, terus sing ngerti Quran, terus sing seneng para ulama, terus sing seneng ngaji, wong tuane disit sing anggone mraktekna. Bocah sore-sore ora gelem maring musala, ora gelem maring langgar, ora gelem maring mangkat ngaji, ibune marah-marah, angkat ngaji, arep dadi apa ngesuk ya, ngaji, oprak-oprak ikon mangat ngaji. Begitu bocah lunga marang maring musala, ibune nyekel remote nonton anu kepriwe.
Mulane kaya ke kasuse kula dilapori Mas Ulin kepriwe ya Mas nang apa kae anake nyong putune nyong kae marai pada seneng maring musala malam takbir Idul Fitri malam takbir Idul Adha lan dina tasyrik anggone wengine takbiran tapi nang jejer wong sing duwe langgar jejere musala jam 10 wengi bocahe kon balik bocahe balik wis wengi balik bocah lagi seneng-senenge nyekel mik bocah lagi seneng-senenge takbiran bocah lagi seneng-senenge Allahu Akbar dung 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 bocah lagi mantep-mantep takbiran begitu lagi rame-rame takbiran bocah-bocah jam 8 jam 9 takbiran mangkat maring musala mangkat maring masjid perlu takbiran ternyata dikon bali nang tanggane balik wis wengi turu bahkan ana sing marah-marah bocah cabresek balik marah-marah. Pertanyaannya adalah kenapa hal itu terjadi? Kue terjadi gara-gara musolane anak asene, musolane anak kulkase, musolane anak barang-barang mewah. Mulane tolong nang desa masjid rosa sing wah-wah cukup apa anane sing penting disawang ya apik nang mripat apik orosa sing lek-lek orosa sing mewah-mewah akibate nek langgare terlalu mewah langgare ora kenang dolan-dolan nang bocah-bocah akibate bocahe pada trauma maring langgar trauma maring musola gara-gara diomai balik aja beresik nang langgar balik aja beresik nang musola bocah nang kene sudah digentak nang wong tua bocah nang pikiran wis diomai nang wong tua. Yang saya takutkan adalah ketika bocah diperintah maring musola on maring masjid jawabane molah paling nangane nyong domai maning paling nangane nyong dukun bali maning bocah wis emoh ngambah musola bocah wis emoh ngambah masjid bocah wis emoh ngambah langgar akibate ngambah maring prapatan karo nyekeli botol. Nggih mulane seneng kudune seneng nek bocah inisiatif dewek mangkat maring langgar ora perlu dioprak-oprak ora perlu diperintah-perintah bocah panggilan ati soale apa di antara pemuda-pemuda swarga adalah seorang pemuda sing atine terpaut maring masjid atine terpaut maring musola karepe ngramekna musola karepe jamaah nang musola karepe meramekan masjid singatan bocah nom-nom singatan nenggane bujang 70 tahun ya musola lah iya mulane apanane bae musola sing penting disawang rapi langgar disawang rapi tinggo kepenak toa ya patute speaker nggih sudah tapi nek itu adalah uang masyarakat nek musola pribadi sih mangga musolane dewek bangun dewek mangga tapi nek musolane wong akeh oli bangun beda gawe proposal oli narik kita nggak teparo oli narik para jamaah ketika musolane dadi apik banget akibate bocah-bocah wis pada ora oli dolanan nang masjid wis ora oli pada dolanan nang musola Jumatan bocah-bocah pada geger ya ora apa-apa mengganggu tolene kula jenengan terganggu maning nek nang musola wis ora nana oceane bocah-bocah terganggu maning nek nang kuping kula jenengan wis ora nana bocah dolan-dolan bocah dolanan nang langgar nang musola kue tanda-tanda kiamat
sing tua-tua dilamaning mati, sing menerusna musola sapa nek kudu bocah-bocah zaman siki kita iya Pak Kaji maring langgar, Pak Kaji maring masjid iya, rame musolane bapak-bapak kaki-kaki karo wong tua. Pertanyaannya adalah generasi ke depan sing arep ngramekna musola kuwe sapa? 20 tahun mengarep sing arep membangun masjid, sing arep ngramekna musola, sing adzan, sing bilal traweh, sing anggone ngisi jamaah sapa? Nek kudu anak-anak kita hari ini. Jumatan bocah-bocah geger ya ora apa-apa, ora masalah. Tapi nek lagi khotbah bapak yang meneng, kue malah ganjarane khotab nopo khotbahe batal. Wong puncake kula jenengan salat Jumat nalikane ngrungokna khotbah. Ansitu wasma'u wa adhi'u rahimakumullah. Riwayatna ruwiyan Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam idza qulta li sahibika yawmal jum'ati ansit wal imamu yadubu faqad lagha wa man lagha falahu jum'atalah. Ansitu wasma'u wa adhi'u rahimakumullah. Nek imam nopo khotibe lagi khotbah kula jenengan moni meneng, kuwe batalna ganjaran ngrungokna khotbah. Pada bae kula jenengan Allahu Akbar meneng, salate batal. Kue kenang apa bocah reyang jor, bocah ribu dewek ora apa-apa, wong nang jaba, penting aja nang jero, nang jaba, bocah sing penting nek nang jero oke mengganggu iya, kok nang jaba atau nang buri sebelah kan geger ora apa-apa, reang ora apa-apa, ribut ora apa-apa, bukan apa-apa. Setidaknya anak-anak sudah mulai terbiasa maring langgar, terbiasa maring masjid. Mengko bocah tambah tua umure, tambah gede umure kan kena diomongi, bocah maring masjid yuk, tapi aja reang, tapi aja ribut, ngotok tumbasna lato-lato. Kan begitu. Itu akan lebih enak cara pendidikan daripada bocah menang geger baik balik bocah nek diurak omong kaya kue terngiang-ngiang, wah nyomering masjid apa lu kon bali maning, nyomering musala ya kon bali maning, molah nyokene baik. Akhirnya dolanane nang perapatan, dolanane nang pinggir dalan, dolanane motor masjid komplang, masjid kosong, wis ora nana 20 tahun ke depan, wis ora nana generasi masa depan sing nerusna ngramekna musola nang kedung abad nang desa welah. Nggih napa nggih? Subhanul yaum rijalul ghad, pemuda-pemudi anak-anak hari ini Dek Novel termasuknya, termasuk Dek Ulin. Walah. Sok imut banget ya. Iya. Dek Nopal dan dek semuanya nang kedung abad, mari sahabat cilik mulane mencetak anak soleh solehah itu dari perilakuane wong tua. Allahumma wis ketemu babon utawa jagone bojo, misale kemas kawin kobil tuh latihan Qabil tu nikah hawadazwijaha bil madhil madkur halan, saya terima nikahnya A binti Samala Kadak dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan sarung cap gajah meriang, dibayar utang. Lah ki pertanyaan Mas Ulin, angger mahare nyong utang keprimen? Ya keprimen, maksudnya sah apa ora? Sah, walaupun mahare utang, nikahnya tetap sah, tapi jenenge be utang. Al wa'dud dainun, janji adalah hutang, dan hutang hukume wajib dibayar, disauri, ditunaikan. Perkara utang dunia akhirat ditagih. Nggih. Utang mahare utang nikahnya sah, nikahnya sah,
Misale saking gagahe kepengin mahare ora apa-apa, tapi utang ora apa-apa. Saya terima nikahnya Apin Tipe, Mas kawin uang 200.000 rupiah, dibayar utang, sah secara nikahnya sah, cuma perkaitan karo mahar karena hutang sampai kapanpun wajib ditunaikan, wajib nggih. Utang omong sore kasunyatan, utang tembung sore perbuatan, utang beras sore beras, utang duit saurane duit. Utang omong boleh, utang omong karo menungsa namanya janji, tapi Quran mengingatkan wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadda illa ayyasha Allah. Kula jenengan dadi wong aja kegagahan janji besok nek nyong dadi tak aspal. Kayak tahu kru ngomongnya siapa ya? Iya. Esok nek dadi tekcor, esok nang dadi kiye teke barang dadi pah. Kelalai no ya Bu ya. Iya, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadda illa ayyasha Allah. Kula jenengan dadi wong aja gampang ngomong iya, oke, besok sanggup aja katakan insya Allah. Mergane sing duwe dinang esuk adalah Gusti. Mulane kan tadi kita buka dengan Mbah Kaslam Supriyadi almarhum, anggone duwe omong. Diomong nadar ya ora, diomong ora wong duwe omong. Kapanane putuku sunat, kapanane putuku sepit, kapanane putuku khitan, bakal nganak natasyakuran kanthi lantaran ngundang kiai acarane pengajian. Lah niki berarti nadar karo Allah, diomong nadar ora, orang nyatane duwe omong, maka wajib dipenuhi oleh anak putu. Nggih. Nadar boleh asalkan tidak melanggar syariat. Apa nadar melanggar syariat? Anak ya Allah, kapanane anaknya nyong sunat, nyong bakal nyolong ayame tanggane. Ndak boleh. Ya Allah, kapanane kula sunat, kapanane anaknya kula sunat, putune kula sunat. Kula anaknya kula, kapanane putune kula nggih mbah-mbah sing riyin, kapanane boyote kula sunat, kula bakale nyolong peleme tanggane misale. Apik banget peleme, apik banget yakin. Iya. Loro kayak lato-lato tok-tok. Ndak boleh. Kenapa? Kemaksiatan. Tapi kalau itu baik, membawa manfaat, membawa maslahat, monggo. Tadi kayak Mbah Kaslam, kapanane putuku sunat, yang bakal ngundang kiai ben umahe berkah, kemudian membaca Fatihah, kemudian membaca sholawat, bakal ngundang para kiai lan para jamaah perlu nendongana putuku bareng sae. Kapanane kula anake kula sunat, kula bakal acara sholawatan, misalnya kedung abad bersolawat, Allahumma monggo. Tapi dieling-eling ana wong kenang penyakit marine gara-gara ngelunasi omong, atau ana wong kenang penyakit marine gara-gara njaluk ngapura maring sapa sing tau dilarani lantaran omong. Tajamnya pedang kena tangan akeh tambane, tajamnya silet kena tangan akeh betadine, tapi tajamnya lidah kena hati, kemana obat harus dicari. Begitu Yumariyati. Deling-eling omong lesan duwe janji karo menungsa mangga katakan insya Allah. Lesan duwe janji karo Allah wujude nadar mangga, sing penting dieling-eling. Soale perkara utang omong niku ditagih nek ora nang dunya ditagih nang ana wong jedol kang alam barzah manggon nang ora-ora masyar, padahal gari maksud manjing suarga ditahan samparane ora kena obah abot obahe aja maning melayu wong ngadeg bekabotan. Sapa kae wong sing nang dunya tau duwe omong, wujude utang omong karo menungsa, utang omong karo Allah, tapi dia pura-pura atau memang lupa anggone nglunasi omonge nadare dewek. Nadar boleh, tapi yang namanya nadar bisa ngerubah hukum. Contoh, kulon jenengan anggone Idul Adha wingi
10 Dzulhijjah 11 rolas 13 dina tasyrik. Idul Adha tanggal 10 11 rolas 13 tasyrik. Berarti wong korban di 4 hari, nyembelih nang 4 hari. Nyembelih di luar itu hukumnya sodakoan biasa, bukan korban. Pertanyaannya, Mas Ulin, ya nyong oli ora mangan daging korbane dewek? Boleh, bahkan tidak hanya boleh tapi menjadi sunnah. Kanjeng Nabi berangkat sholat Idul Adha, dalam rangka berangkat sholat Idul Adha perutnya dalam keadaan kosong, dereng dahar napa-napa. Nek Idul Fitri Kanjeng Nabi berangkat maring masjid musola, sebelum berangkat Kanjeng Nabi dahar kurma 3 butir, dahar kurma 3 buah, dahar kurma 3 biji, gandeng nang larangan, gandeng nang pelahar ora tukul wit kurma, anane wit pelem. Maka silakan sebelum mangkat sholat Idul Fitri kon mangan pelem telu. Sisan pelok-pelok ya. Sunnah Nabi dahar napa kurma. Gandeng nang kulon jenengan kalau impor iya. Orang anak kurma saanane. Sing penting diniati batalakan puasane, diniati sebelum berangkat Idul Fitri kon membatalkan puasane untuk makan minum secukupnya. Nggih. Idul Adha beda. Kalau Idul Adha jeng Nabi boten dahar napa-napa, berangkat sholat Idul Adha kondur dari musola atau masjid, kemudian ba'da sholat baru Kanjeng Nabi dahar. Pertanyaannya, apa yang didahar Kanjeng Nabi? Yaitu daging korbannya sendiri. Kanjeng Nabi nyembelih kambing, jeng Nabi nyembelih kambing, kemudian didedel wetenge wedhus, diambil atine. Ini sunnah Nabi. Yang berkorban silahkan ngambil ati kambing, karena ini sunnah Nabi. Cuci bersih ben cepet mateng, cara Kanjeng Nabi cuci bersih dibakar. Pengen enak ya tambahi persan jeruk utawane uya ben ana rasane didahar. Ini sunnah Kanjeng Nabi. Berarti apa Bu? Yang berkorban hukumnya sunnah mangan daging korbane dewek. Ya, sunnah berarti makan daging korbane dewek hukumnya sunnah. Tur yang namanya korban hukumnya juga sunnah. Sunnah berarti apa? Dilakoni ganjarane gede, ora dilakoni ya ora dosa. Nek barang wajib dilakoni ganjarane gede, ditinggalaken dosane gede. Barang makruh kue apa? Barang makruh adalah ditinggal oleh ganjaran, dilakoni ya ora apa-apa, tapi api ke ora walaupun dilakoni sekalipun ora napa, ora apa-apa. Niku. Kemudian barang haram ditoi oleh ganjaran, ora dilakoni nambah ridane Allah, dilakoni dosane gede. Tapi mengko ana kalimat perubahan hukum. Sing jenenge korban hukume sunnah, mangan daging korbane dewek hukume sunnah. Tapi apabila ketumpangan nadar, ya Allah, apabila anake kula sunat umpamane kula bakale korban ngesuk nang bulan besar, gara-gara nadar ketumpangan gara-gara korban ketumpangan nadar, maka korban nang kene hukume wajib. Sing marai wajib apa? Sing marai wajib adalah nadare. Wajib gara-gara nadar. Nek secara umum hukumnya sunnah berkorban, tapi gara-gara ketumpangan omong nadar hukumnya wajib. Nomor loro, memakan daging korbane sendiri hukumnya sunnah, tapi yang berkorban gara-gara nadar, yang bernadar, yang berkorban tidak boleh, hukumnya haram.
mangan daging korbane dewek. Kenapa? Daging tersebut sudah mutlak milik wong liya. Ibu nggih, ini gara-gara omongnya dek. Secara umum kurban hukumnya sunnah, secara umum kurban boleh makan daging kurban yang berkorban. Tapi apabila korbannya ketumpangan nadar, satu sing mone sunnah dadine wajib gara-gara nadar. Nomor dua, yang bernadar, yang berkorban korbane nadar, nadare korban, korbane nadar, nadare korban, maka yang berkorban hukumnya tidak boleh. Lah ibune takon, kan kudune wajib takon, aja nganti ora takon. Mas Ulin, ya, tapi nyong kena wong urung ngerti kaya niku, kula wingi nadar kemudian korban, nyong melu mangan kepriwe Mas Ulin? Apa nyong nyembelih korban utawa nadar maning? Secara umum tidak perlu, tapi bagaimana solusinya? Solusinya adalah jenengan ngeling-ngelingi wis pirang kilo sing jenengan mangan. Rong piring, telung piring, taruhlah kata ngolet aman sekilo utawane karo tengah. Sekilo nih paling ora regane ya taruhlah kata nang rega 100.000, berarti nih karo tengah 150.000. Duit 150.000 dipasrahna diawehna maring sing membutuhkan, fakir miskin du'afa anak yatim, tapi ditembung, ya Allah kula nyempurnakna dari kula lantaran sodakan menikah, wong zaman kula urung ngerti ilmu menikah, mulane amal tanpa ilmu dadine akmaluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah tanpa ilmu ibadah sia. Tadi ternyata yang namanya utang tembung, wujudnya nadar boleh, tapi wajib dieling mencetak anak soleh solehah. Ketika satu, pilihlah calon suami atau calon istri dengan kriteria sing pertama adalah satu sing ayu atau ganteng. Ben ngapa? Ben semangat. Tapi hal ini bukan patokan. Siji sing ayu, sing ganteng, loro turunan wong apik. Nomor telu bandane kecukupan. Nomor papat agamane. Walaupun agamane diomongna paling belakang, tapi anak kalimat wong wadon sing ireng melenges kaya silit panci paribasan, asalkan iman kuwe luwih utama daripada ayune kaya ngapa, mbangire kaya ngapa, tapi ora beriman. Karena miftahul jannah, kuncine swarga la ilaha illallah. Bagaimanapun madrasatul ula, seorang ibu adalah sekolah pertama bagi anak-anaknya. Seturung bocah maring PAUD, Miki lagi ngumpulna nyawa, lagi ngumpulna nyawa, kesman dan full ya. Ayo mikir wong wadon ayu banget. Ya anak-anak pentingnya jebule ya. Lah kembali ke laptop ya Bu ya. Yang namanya madrasatul ula, seorang ibu adalah pendidik sekolah pertama bagi anak-anaknya. Itulah kenapa Kanjeng Nabi membela perempuan nang welahar. Kalimatnya adalah al-mar'atu imadul bilad, idza saluhat saluhal bilad, fa idza fasadat fasadal bilad. Apa artinya? Al-mar'atu imadul bilad, perempuan adalah tiang, sing jenenge tiang mbok cagak. Apik orane dhuwur, jejeg orane dhuwur, tergantung karo tiang.
Apik orane jejeg meger-meger orane bangunan tergantung tiange kuat apa ora. Jerone tiang orang mung cor-coran ya ana wesine barang, wesi 8, wesi 10 utawane wesi 12 balunge. Kemudian cor-corane sing atos, semene sing apik, semene sing bagus, campuran pasire juga apik. Nek apik jero wesine gede, kemudian cor-corane mantap, maka kuat. Pada baik karo negara. Negara ditopang oleh saka atau tiang, wujude wong wadon. Kenapa? 20 tahun mengarep, apik orane Brebes, apik orane Larangan, apik orane Walahar, apik orane Kedungabad. Kue tergantung bocah-bocah zaman siki. Mergane yang namanya anak-anak dikatakan subbanul yaum rijalul ghad. Pemuda anak-anak hari ini adalah pemimpin masa depan. Besok 20 tahun mengarep, Bupati Brebes asale kan Kedungabad. Aminnya kayak orang yakin sampean. Temenan. Tidak menutup kemung. Loh, semuanya itu pasti tergantung niat kulon jenengan, tergantung dongane kulon jenengan, tergantung kepriwe kapasitasnya, kualitasnya bocah. Lah kualitasnya bocah kue tergantung karo pendidikan. Pendidik pertama sedurung maring muslim, maring TPG, maring PAUD, maring TK, maring SMP, SMK, songgom. Kue sing pertama didik membaca dan memberikan mental adalah seorang ibu. Mulane wong tua gemien, anake 8, tapi dadi wong kabeh, lah langsung dadi cempek. Olindi ngene. Apa sih gue? Blimbing, wis ngono didahar. Nggo kecut-kecut. Nek kurang manis nyawang nyong. Iya. Allahumma shalli ala Muhammad. Mulane pendidikan pertama adalah seorang ibu mendidik bocah ora bar lahir, ora wis balita gede ora, tapi zaman nang kandungan ibu wis mendidik bocah dengan unggah-ungguhe, polahe, perbuatane, nyapu karo solawatan, ya. Aja mung dangdutan tok. Solawatan. Kenapa? Bayi mulai 4 bulan sudah mulai mendengarkan. Bayi nang tangan 4 bulan bisa mulai kerungu. Solawatan, syair monggo karo wetangi dilus-elus. Amutu wahya ala hubbikum wa yeah.
azmi wa qasdi ilaikum dawam salatu minallah wa alfa salam ala al-mustafa Ahmad syarifil maqam. Seorang ibu sekolah pertama bagi anak-anaknya etika unggah-ungguh mulane mencedak anak soleh solihah telung perkara. Siji, doakan anak-anak kula jenengan bar salat iyyaka na'budu wa iyyaka kepadamulah, hanya kepadamulah aku nyembah, hanya kepadamulah aku memohon nyuwun karo Gusti. Ndi anak bocah bandel nakal badung bisa jadi wong tuane babar blas ora tau ngirimi Fatihah, ora gelem dongakna bocah, ibune ketungkul dolanan TikTok, ketungkul dolanan setan gepeng HP. Lala ketunggul HP-an, ketunggul TikTok. Penting hari ini Mas Ulin, penting. Soalnya nek TikTok ora diisi nggo dakwah, TikTok ora diisi nggo pemberian informasi, TikTok ora diparingi untuk apa-apa yang manfaat, TikTok digunakan kurunggo bahan mencari sensasi, kurunggo bahan fitnah sana sini, kurunggo bahan kemaksiatan, cekelan HP, dolanan TikTok, perawan-perawan pada dolanan gatek-gotek kayak welut kepanasan. Gatek-got kalah. Mulane penting sholawat unggahna TikTok, pengajian unggahna TikTok, wacanan Quran unggahna TikTok, dakwah unggahna TikTok, ben ora ketilep karo barang sing ora bermanfaat, munggo sensasi tok. Hari ini cari viral, cari terkenal gampang. Apa? Sensasi. Karena hari ini yang bersensasi nopo mengalahkan yang berprestasi. Odading terkenal ya, kemudian gara-gara nitip nasapi senegara geger. Lah bangsane kaya Aryani Putri Ari, yani sing suarane cetar membahana, masyarakat larangan ditakoni be kaya urung ngerti, padahal ke mendunia Amerika Got Talent, talenta yang luar biasa. Kita wong Indonesia orang ngerti sing prestasi, tapi bangsane odading mangoleh malah apal ya. Pelan-pelan dak supir, malah apal. Sing bangsane bocah-bocah sing prestasi hebat malah pada ora apal kulon jenengan, malah jenengan kulon jenengan orang ngerti bocah-bocah Indonesia sing pinter sing prestasi juara nang Turki, juara MTQ nang kana-kana, malah kita orang ngerti. Inilah hari ini kepengen terkenal gampang, cari sensasi. Karena hari ini wong sensasi lebih terkenal daripada sing berprestasi. Gimana? Kekuatan TikTok, kekuatan media sosial. Mulane penting bocah-bocah sing duwe bakat, duwe prestasi unggahna TikTok penting. Sasuarane apik sholawatan ya Allah, al qalbu mutayyam direkam unggahna TikTok. Odading ya odading. Ya, iya. Adfaita lal husnil abqa fal waradu tadawwa wa tanaqa hasin ya rabbul al khuluqa tahirahu fala yuhina zaqa. Direkam di TikTok, ndak masalah. Anak-anak kita senangnya apa, suaranya apa, lagu apa, mangga azinang TikTok lagi VJP. Bukan langit, oh
wajib menyetir media sosial. Aja kula jenengan sing disetir dikendalikan nang media sosial. Nggih Bu nggih. Yang namanya media sosial mendatangkan ganjaran bisa, tapi medsos mendatangkan dosa juga bisa. Amal anak amal jariyah, dosa juga anak dosa jariyah. Gini apa nggih? Ya gara-gara tadi ulun jenengan dolanan TikTok, katek-katek petengsot diunggah nang TikTok, dideleng wong sejagat gumirat kabeh pada deleng lekukan badan dan sebagainya. Apa yang terjadi? Mung hanya kepengin terkenal, mung hanya kepengin viral. Seorang wanita menurunkan harga dirinya, mung hanya kepengin terkenal. Karena hari ini terkenal saking gampangnya, cukup cari sensasi, tidak perlu pakai prestasi. Gina bang ya, bayi 4 bulan. Ini namanya pendidikan prenatal ibu-ibu. Al-um madrasatul ula. Seorang ibu adalah seorang pendidik pertama bagi anak-anak. 4 bulan diwacana sholawat, diwacana Quran, selamatan sodakoan. 4 bulanan ibu nggih. Tolong acara sodako 4 bulanan nang kedungabet aja nganti hilang. Itu acara yang sangat baik. Mendoakan anak-anak di dalam kandungan 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan bayi ini akan selamatan maning. Termasuk saya, bayi lahir 7 bulan kula 6 bulan dulu likur dina saya lahir metu disit mergane nang weteng sumuk metu plos nong 7 bulan 8 bulan 9 bulan let 10 dina bayi ne jarene lahir, kuping tengen adzan, kuping kiri iqomah. Memang pinter nek kadung kenang nervous ya bubar kabeh. Contohnya apa? Bayi let lahir kuwe diadzani, tapi ana wong gene nembe duwe bayi grogi kon adzan malah takbiran. Ya gara-gara nervous kepriwe sih? Demam panggung, nervous mongkon adzan malah pinter kocap kenang nervous ilang kabeh bubar kabeh. Mungkin duwe nembe duwe bayi gugup bingung akhirnya Allahu Akbar mongkon adzan malah takbiran. Kuping tangan adzan, kuping kiri iqamah, bar niku ana maning. Ora mung ngaten niku matok Bu. Bayine digendong, dadane bayi dielus-elus karo diwacakna Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sad wa wada'na 'anka wis alladhi anqadha wa rafa'na laka dzik fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idza faraghta fans wa ila rabbika trak bisa nih Bu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadraka wa wada'na 'anka wisraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusran inna ma'al 'usri yusra fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ben ngapa? Ben mengko bocah gede dewasa segala urusan semuanya oleh Allah dipermudah. Allahumma ya Robbal. Let 7 dina pendidikan maning ayu hasina ismahu, berilah nama yang baik karena nama adalah doa. Jeneng sing apik Ulin Nuha. Ini nama panggung, nama asli nikula kan Michael Mambuing. Lahirnya malam Rebo Pahing ya. Naufal Al-Khalifi Zikri, putrane Pak Warsono, Ibu Yeni Pratiwi. Nek zaman gemen kan jenengi bocah gampang dina karo pasaran. Bocah lahir Selasa pasarane pon sapon. Lho iya, lahir Selasa pasarane wage sage. Lahir Setu pasarane Pahing tuwing. Bocah lahir Setu Pahing dijenengi Muhammad Tuwing. Dadi Bupati Brebes, sambutan selanjutnya Bapak Bupati Tuwing. Kurang wibawa, jeneng sing apik.
jeneng sing apik yang mengku arti membawa nama karena asmo kinaryo jopo nama adalah doa. Bahasa Arab monggo, bahasa Cina mas monggo. Anak bocah takon kali kula mas nyong diwai jeneng kira-kira sing anake nyong nuansa Cina oke dijenengi sapa Lim Ban Pit terus apa maning Cuilantong Cuilandring Lim Ban Pit terserah dijenengi sapa yang penting Bu memberi nama anak membawa doa membawa arti. Satu ayu hasina ismahu berilah nama yang baik tugasnya wong tua bapak. Nomor dua ayu zawijahu ida adroka tugasnya wong tua adalah nikahna bocah nek bocah nemu jodoh wajib hukumnya seorang ayah menikahkan anak perempuannya nek anak wadon wis nemu jodoh mulane ada kalimat wadazwijul binti di antara sunnah Nabi yang terburu-buru adalah terburu-buru menikahkan anak perempuan soalnya nek anak wadon ora dibojok-bojok nah akibatnya adalah kenang virus flu burung. Kenang apa Bu? Kenang virus flu burung sing kena perawan-perawan tok kenang virus flu burung ciri-cirine mual-mual muntah-muntah digawa maring dokter malah dokter seneng banget selamat Anda mendapatkan door prize gara-gara apa? Virus flu burung aja takon burunge sapa ya ibu nih ngendi gak masulin anake kula wis selawai tahun anak wadon lu ya anak wadon wis selawai tahun 26 27 tahun urung bojo-bojo anake kula wong kula karepe wong tua ya karepe momong mantu ngemban foto kepripun masulin ngendikan Romo Yai Haji Khalwani Berjan nek kula jenengan wong tua kepengin anak wadon atine amoh sing lanang calone suami ya atine lembut niku Mbah Alwani ngendika men ana sing mengkon nembung digawe atine amoh atine lembut karo Allah anak wadon jenengan dipriyatine bakda salate anak wadon dikirimi Fatihah nomor 2 ditambahi maca ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif prosake akeh cukup ping 10.000 10.000 ke paling ronjang setengah Yumariatun 10.000 ya latif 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 10 orang ada 5 detik jenengan ikatan cinta nonton TV 3 jam mantep meriat ini bocah 10.000 ya latif jare lah berarti lebih larang TikTok daripada anak wadone niku Mbah Alwani ngendika sing diwaca ya latif ya latif ya latif ping 10.000 paling banter ya 2 jam praurane ya 2 jam setengah untuk sapa orang go sapa-sapa ana mulyane anak ya wong tua melu sen anak bungae anak ya wong tua melu bang Allahumma watazlijul binti menyegerakan menikahkan anak wadon karena tugasnya wong tua ayyuzawijahu ida adroga nikahna bocah nek bocah nemu jodoh tugasnya wong tua sing nomor 3 ayyuallimahu alkitab alkitab ae Al-Qur'an tugasnya wong tua nomor 3 mulang Quran mulang agama maring anak Mas nyong ora bisa mulang Quran minimal suratul Fatihah bocah batita balita diwarai Fatihah perlune apa ben mengko bocah biasa Fatihah wong tua nang alam barzah kiriman ganjaran kang alam dunya dari ilmu manfaat ina wengi karena bocah mengko maca Fatihah sedina sewengi ping 17 niku nembe wajibe subuh Fatihah pindho duhur ping 4 asar ping 4 maghrib ping 3 isya ping 4 ini baru yang wajib urung sembahyang sunnah qobliyah badiyah sembahyang tahajud duha dan sebagainya donga Fatihah maning selama bocah ilate teles maca Fatihah wong tua nang alam kubur seneng mergane ilmune diamalaken ganjarane mengalir niki barokah enan larangan nang melahar duwe anak sing soleh dan
soleha. Allahumma nadane bayati sarang-sarang mas pin tambah berkah gedung abad muga-muga beja dunya beja akhirat barokah solawat rezeki kepenak rezeki merapat jodoh merapat penyakit minggat. Allahumma sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu ala nabi dina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'ina. Ya Thayyibah ya Thayyibah Muhammad Allahumma sholli alaihi. Dek Noval ben dadi bocah sing saleh mendoakan almarhum Mbah Kaslam Supriyadi Mbah Buyut Tasroji sekalian mulane kenanga pada Novel kon khitan ben sempurna sesucine wudune mengko sempurna dadine salate sah. Allahumma bar salate de nopal
do nganggo wong tua, do nganggo mbah kaslam, syukur-syukur rutin ziarah sedurunge kula jenengan ziarah kubur maca apa-apa. Al Habib Umar Mutahar ngendika ketika kula jenengan jagong grok arep maca apa-apa, sedurung maca apa-apa sing diwaca bar jagong grok sing diwaca adalah at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi assalamu alaina wa ala ibadillahis ya hayyu ya qayyum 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 diwaca ping pira? Ping 7. Jadi sedurung kita maca ila hadratil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li ba'di al-Fatihah summa ila hadrati ihanihi minal anbiya wal mursalin wal auliya wa syuhada wa sallallahu alaihi wasallam malik nur qabri khususan Syekh Abdul Qadir Jailani summa ila jami' ahli kubur minal muslimin wal muslimat summa ila arwahi bakas salam zubriyati sapa sedurung kita maca niku sing diwaca at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum diwaca ping 7 sing diwaca ping 7 ya hayyu ya qayyum nggih Bu nggih. Ibune takon, lha kowe faedahe apa masulihin? Ngendikane Al Habib Umar Mutahar itu manfaat faedahe adalah ketika kulon jenengan berangkat ke kuburan niku carane kulon jenengan mertamu, kulon jenengan kepethuk sing duwe umah. Karena yang namanya roh itu selamanya hidup. Nang welahar nek ana wong mati, sing mati mung jasade tok. Sing mati mung ragane tok, sing mati mung awake tok, sing mati mung wadahe tok, sing mati mung jasmanine tok, sing mati mung bungkuse tok. Tok. Sing mati mung awake tok, sing mati mung wadahe tok, sing mati mung bungkuse, sing mati mung covere, sing mati mung jabane, sing mati mung jasmanine, sing mati mung ragane. Ibu nggih. Tapi yang namanya roh artinya kehidupan. Matine mung awake, sing mati mung sing mati mung bungkuse, tapi roh selamanya hidup mung pindah alam. Mereka saged nemoni kulon jenengan sing ora bisa nemoni mereka saged ndeleng kulon jenengan sing ora bisa ndeleng mereka. Mergane wis beda. Nggih Bu nggih. Mulane monggo kita mengikuti amalan para wali sanga lantaran para ustadz, para kiai, karena kita melu para kiai boten sirotokah tapi siratal ladzina an'amta alaihim, yang kita ikuti dalane para kiai, dalane para ulam. Jadi karepe Pak Warsono adalah dek nopal sawise khitan salate rajin ngibadahi mempeng bekti karo wong tua kelingan para leluhur terutama menikah Mbah Kaslam Supriyati, Mbah Buyut Tasroji karepe ana matine wong tua besok Mbah Buyut canggap wareng udek-udek kantung siwur tarangan bodol gedebok bosok. Nggih Bu nggih. Kuwe anak-anak pada gelem donga, anak foto ora ketungkul game-game mantok, ora ketungkul FF tok, ora ketungkul HP-an tok, tapi kelingan wong tua. Lagi ya karepe Pak Warsono anak acara pengajian didongang-dongang dek nopal, didongang anak-anak nang kedung abad, didongang anak-anak nang welahar ben ngapa? Bi barokatil Fatihah, bi syafaatil Fatihah, bi nuril Fatihah, bi karomatil Fatihah. Anak-anak nang kedung abad, nang welahar, nang larangan, nang brebes dadi anak sing soleh solehah, anak sing bejadunya beja akhirat, kelingan wong tua. Kanti Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil Allahumma ya Robbal
ud'uni astajib lakum, donga dijabah karo Allah. Ad-du'a silahul mukmin, donga adalah senjatanya orang beriman. Kita lemah, kita ora duwe apa-apa, kita orang ngerti apa-apa, kita lemah, kita bodoh, mulane kon pada nyuwun karo Gusti. Allahumma ya Robbal. Niki ada doa dari Mbak Dalhar sing mantep nggih Bu nggih. Mergane donga dijabah orane tergantung kemantepan ati kulon jenengan dijabah orane karo Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubet bisa nyandang bisa ngeliwet. Allahumma ubat-ubet muga-muga diparingi slamet. Apal dereng? Nek urung apal karo syair. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek. Jadi mengko ibune kondur takoni bapak kayak ngajak korolin oleh apa uli bebek karo meri. Allahumma ubat-ubet bisa nyandang. Allahumma ubat-ubet muga-muga paringi. Jadi esuk-esuk bapak-bapak kira-kira nyindir ibune ning ora lara ati. Carane nganggo ilmu. Ilmune apa? Syair. Esuk-esuk bar subuh njagong nang lincap nang kursi korungan wedang. Allahumma katra kitri ora nana wedang ora nana kopi. Lah ibune mau kalah. Allahumma katra kitri wong duit belanja urung di. Kan orang nyindir, orang larani ati tapi kerap. Oh iya ke ibune urung dewe duitnya, ke nggo belanja anak 50.000 nggo 3 bulan. 50.000 nggo 3 bulan. Ayah, masyaallah. Karo ya. Bicala pala-pala Bu, muga-muga kula jenengan diberkahi kali Allah. Nggih, istiqomah ibadahe. Rezekine kepenak, rezeki berkah, bisa sowan Mekah Madinah, anak-anak sing manut, sing soleh-solehah, kanthi pejah husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sing khusuk nggih nggih. Dungane kula urung pate landhep tapi dongane jenengan sing banget ing landhep. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tuhrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allahumma dikaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma dikaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma dikaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma inna as'aluka salamatan fi dinina wa afatan fi jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fi ilmina wa taubatan qabla al-madina wa rahmatan 'indal madina wa maghfiratan ba'dal madina. Allahumma hawin 'alaina fi sakaratil madina wa najatan minan nar wal 'ainil hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal. Walahar luar biasa. Kucing be kumisnya kayak bapak-bapak kayak apik banget kucing ya Allah. Kayak Hitler.
Moga-moga pecah dunia pecah akhirat, mulia dunia mulia akhirat. Perlu nih pun. Oh, foto keluarga. Nggih, sarang-sarang mawon, sarang-sarang. Aja satu-satu monggo lama-lama ya. Satu keluarga, sekeluarga cekrek. Moga-moga dadi kenang-kenangan berkah dunia akhirat. Allahumma. Bapak kula pangapunten, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.